Pun iki kula terangno iki, kula rungokno tenan iki. Rungokno tenan aja dadekno ilmu iku dadi fasik. Dadi ilmu iku ora oleh dadekno fasik. Tapi ilmu iku ora oleh mihak wong saleh. Dadi ilmu iku ora oleh mihak wong saleh tok ora oleh. Kadang wong saleh yo gebleke gak karuan. Saleh tapi napa? Geblek-geblek iku bodho. Gara-gara bodho saleh terus ngafirno wong liya. Nggih gara-gara bodho saleh terus ngafirno wong liya. Dadi ilmu ora oleh mihak wong saleh tok. Tapi aja krana ilmu dadi fasik. Ya aja krana ilmu dadi napa? Fasik. Niki rungokno tenan. Keyakinane ulama ahli hadis lan ahli sunnah sak donya mboten trimo sak Indonesia. Keyakinane ahli sunnah sak donya mulai zaman sahabat sampai ila yaumil kiamah. Niku siapapun sing qala la ilaha illallah idkhalal jannah. Mergo bandingane riyen nak para sahabat jagongan. Niku rungokno tenan ya. Nak jagongan niku ngeten. Ma qaulukum fi arja ayatin fil Qur'an. Cara kowe pendapatem ayat Qur'an sing paling banyak memberi harapan. Iku ayat apa? Terus faqalu mereka berpendapat yaiku ayat qulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad Muhammad wong kafir sak donya iku ngomongi sekali mendo sangka kekafirane yughfar lahum makot salaf masa lalune sing salah iku langsung di sepuro. Saiki bandingane ngeten, misale Zaid iku kafir mulai cilik sampai umur 70 ijek kafir. Contoh sing nyata misale Sufyan, Abu Sufyan, contoh sing real nggih zaman Kanjeng Nabi sinten? Abi Sufyan, terus Ikrimah bin Abi Jahal. Hanya orang-orang kafir sing kafire iku masuk Islam sausé Fathi napa Mekah. Wong 70 tahun kafir. Yo kafir tenan. Jenenge kafir ya semacam-macam wis ora salat, ora zakat, nak junub ya ora adus. Wis semacam-macam. Nah dangdutan Islam lah akeh ya maksudnya itu. Iku sekali maca la ilaha illallah di hari itu, iku kafire iku ilang kafir. Jadi kafir 70 tahun dadi mukmin dengan hanya melafadzno la ilaha illallah. Artine dosa kekafiran 70 tahun sing junub radus, nak nguyah ora tau cawik macam-macam ilang kabeh, muk krana nglafadzno la ilaha illallah satu kali. Lha iku sing dimaksud kulil ladzina kafaru iyan tahu yughfar lahum makot salah. Lah nek saiki kowe mukmin pas ngaji maca la ilaha illallah kok bar subuh wiridan kaya apa? Sing kafir 70 tahun dosane kabeh di sepuro. Apa meneh kowe mukmin wiridan la ilaha illallah. Tapi aja terus kowe muni ngene, rak penak Gus. Nakal-nakal lah sing muni. Lah iya ilmu ngene iki kowe dadekno kowe fasik gara-gara ilmu kowe dadi fasik. Tapi sing khusuk-khusuk yo malah gendeng meneh. Gendenge ku parah meneh. Wong lafadzno la ilaha illallah dianggap gak mandi. Lah ya wong Allah wae nampa tobaté wong kafir sing kafir 70 tahun lafadzno la ilaha illallah pisan dadi muk. Berarti kan mandi banget iso ngilangi kafir yang berdurasi 70 tahun. Saiki akeh wong ngomongno nglafadzno la ilaha illallah dianggap bid'ah. Dianggap musyrik. Lah yung sing kafir yang lafadzno la ilaha illallah dadi mukmin saiki ana aliran wong nglafadzno la ilaha illallah dadi kafir. Iku jenis saleh geblek, paham nggih. Mulane aja saleh nemen-nemen mari geblek. Tapi aja fasik, wong kok napa? Fasik. Lah nek takok, lha piye Gus? Ya saleh ya alim nek kowe kena ben takok, ada takok bareng tak jawab malah. Nek sing bener ya saleh ya alim. Tapi kira usah nyesali awakmu, malah ra rido kodok qadar. Ya sing rido wae. Jadi mulane Sayyidina Ali zaman Sugeng. Iki rungokno tenan nggih. Kula nu sering diprotes tiyang. Gus fatwa demikian itu menjadikan orang menjadi fasik karena mentang-mentang lafadzno la ilaha illallah. Tapi ya tak omongi, seperti Anda itu lebih fatal bagi Islam. Wong kok gak ngregani wong sing lafadzno la ilaha illallah. Wong kafir puluhan tahun wae sekali nglafadzno la ilaha illallah pisan dadi mukmin. Nek dadi mukmin yughfar lahum salah. Iku dawuhe pangeran ora dawuhe kitab-kitab sing mbok anggap maudhu. Iki Quran. Mungkin nak kitab kowe lara cocok, hadisnya mana ada ndak. Masuk kira hadis ahli hadis lah kan biasa lah takok ngono. Tigo wiridan takok ngono takok napa? Wiridan kira usah tertekan.
Kadang kowe yo tertekan pisan kok enggak ada hadisnya. Padahal misalnya mbok dudono ngawur ya ora roh padha ora roh. Mung takok napa? Takok wiridan wis pancen trene nek ana fatwa ditakok napa? Ada hadisnya ndak, ada sunah rasulnya. Enggak, ini omongan wiridan jadi rasa mbok lebokno napa? Kula baleni malih. Kula Rebo kemarin saya pas ngaji di rumah ngaji be alumni bapak niku pas ayat apa ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina tabtahuna 'aradal hayatid dunya fa indallahi maghanimu katsira. Itu semua ulama ijma bahwa asbabun nuzulnya itu adalah ulama ahli hadis itu sepakat Usamah bin Zaid itu putra angkat kesayangannya Nabi. Mergo Usamah bin Zaid itu putra angkatnya Nabi. Usamah itu anaknya sinten? Zaid. Usamah niku diutus Nabi di salah satu perang kecil Sariyah namanya. Eling-eling ya. Jadi perang yang Nabi tidak ikut disebut Sariyah zaman dulu. Kalau Nabi ikut disebut Ghazwah. Makanya ada Sariyah, ada Ghazwah. Sing mimpin Usamah. Ketika mlebu ning daerah wong kafir, ada satu orang kafir sing canggih perangi. Qatta'a hadza wa qatala hadza wa qatta'a aydiya hadza. Itu ceritanya Usamah. Si kafir ini sudah membunuh teman saya, motong tangan saya, motong tangannya, maksudnya saya itu kita orang Ansor. Bareng didesak oleh Usamah sak kancane Ansor, tertekan mau dibunuh, dekne muni la ilaha illallah. Usamah cara berpikir real, ini ngafalno la ilaha illallah, mergo wedi pedang, tetap dibunuh sampai sinten? Usamah. Bareng dibunuh matur Nabi duka. Kata Usamah, belum pernah Rasulullah duka sama saya semarah itu. Setiap dia iktidar, ya Rasulullah dia ngomong gitu itu hanya ta'awudzan, hanya berlindung. Sehingga tetap saya bunuh. Afala syakok ta'ang qalbi. Kenapa tidak kamu bedel hati ini? Terus kowe delok ngomongnya kok ikhlas ta ora? Ya Rasulullah, dia itu qata'a hadza wa qatala hadza. Usamah masih dia sudah motong tangan, sudah ini itu. Tapi Nabi tidak mau menerima, tetap Nabi ngendikan kaifa tasna'u kula ngapal hadise kaifa tasna'u bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumal qiyamah. Kowe sok ben nak ketemu la ilaha illallah terus piye kowe? Piye-piye wong yo wis nglafatno la ilaha illallah. Dadi la ilaha illallah diomongno wong kafir senajan to dalam kondisi tertekan dan dalam kondisi cara lahir hanya cari berlin iku wae dadi mukmin. Iku wae dadi mukmin. Paham ya? Kita harus yakin, yakin. Iku wae dadi mukmin. Nek dadi mukmin jaminane yughfar lahum maqad salaf. Lah saiki wong ora iso ngaji. Angger oleh nglafatno salah tempat, misalnya ning kuburan ngono perkara. Dadi kudune ngene. La ilaha illallah dadekno mukmin syaratnya nglafatno iku ngene iku dadi. Lah iku fatwa konti, napa? Dhisik yo ora la ilaha illallah wong junub lah wae kudu nglafatno wajib. Malah nak kon adus sik salah. Gitu nggih. Sampeyan tak warai nggih. Misale Zaid iku kafir sudah tahu nurungokno tenan. Ini fatwa saya resmi mengutip semua mazhab ahli sunnah seluruh dunia. Zaid itu kafir. Zaman kafir biasa demenan, biasa umpama ora demenan ya kawin mbek bojone iku ora tau napa adus junub. Terus dia datang ke saya, bilang, "Gus Pak, saya ini mau mukmin." Kok terus saya ngomong gini, misalnya saya sok suci terus saya ngomong gini. Ya sudahlah kamu mandi dulu. Pemane nek aku tak suwe monggo-monggo. Tak gaekno tes sik ngujuk saya. Itu semua fuqaha mengatakan saya ini bodoh sebodoh-bodohnya. Bahkan ada yang mengatakan saya ini menjadi murtad. Saya yang kiainya itu menjadi murtad. Karena kalau ditunda sampai dia mandi, berarti ada waktu seperempat jam dia tetap kafir gara-gara saya salah perintah. Apalagi nak tak jang ngetes sik, pemene tak jak mangan pizza sik. Itu kan berarti saya memberi waktu dia 1 jam yang harusnya dalam waktu itu dia sudah mukmin gara-gara aku akan engkek. Dia tidak menjadi mukmin. Berarti saya ikut mengepokkan dia, menetapkan dia menjadi kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Jadi keliru nek ana ngape Islam kok kono dhisik keliru. Pokoknya sekali muni Islam, kalau badhe Islam langsung syahadat. Saat itu juga. Masuk ketemu di terminal ya saat itu juga.
Nah setelah itu nggak apa-apa kalau secara seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam terus lah itu oleh terus terkenal di ini sing Islam no kan terus nama padahal Islamnya ketemu konco kernet zaman kiai-kiai main ketok ning masjid iku wong masuk Islam wis durunge iku paham nggih mergo di konco kerja mbok konco terus ada interaksi eling-eling itu hebatnya ulama dihitung dia bisa mengislamkan saat itu juga kenapa ngongkon adus berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi sama dulu tentang kitab Bajuri tentang kitab Sulam Taufik kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauron apa? Fauron saat itu juga nah, saiki wong salah kaprah kabeh lho salah kelompok sing ra setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa ora setuju itu bebas. Tapi ojo arani kafir, gak mungkin bener nambah arani kafir. Wong lafat la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok saiki wong mukmin dadi kafir. Kena ora cocok komentari yang nganggur, tau polas, pokoke aja muni kafir. Mesti salah lah, mesti salah tak jamin salah. Wis ketemu pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau syirik? Mergo lafat ini dadekno wong kafir wae mukmin. Mosok lafat yang sama dadekno wong mukmin kafir. Mbok nalar piye wae wis ora iso. Lah iku pentingnya ngalim. Paham ki napa? Tapi kowe ya ora kena didukung mbek fatwa kula ngaten iki terus iki mau nakalah sing penting mukmin. Lah ya mulane bingung ngadepi wong fasik ku ya bingung. Ngadepi wong saleh goblok iku ya bingung. Mulane jare Sidina Ali, aku dadi khalifah susahku muk sitok. Qasama dzahri rajulan iku masyhur ngendikane Sidina Ali. Qasama ngetok dzahri ing geger ingsun sapa rajulane wong lanang loro. Yaiku jahilun mutanasikun wa alimun mutahattikun. Wong bodoh tapi ahli ibadah. Sing alim mergo wong bodoh ahli ibadah paling rusak. Ora mbok bener ro karismatik, mbok bener ro gobloke gak karuan. Manggaweane itikaf ning masjid, qobliyah, ba'diyah, salat sunat dilakoni dalail. Ketemu wong nak omongan hati-hati. Jajal takoki hukum. Niki wonten ngeten kan cawe wedok wayu rondo anggere wong lanang seneng cara jenengan sepundi paling kok wis lonte zaman akhir fasik yo repot jajal takokno wong alim carane ngomong mesti solusi ana sing gelem rabi kula mbah ya wis rabi ben ra fasik wong alim kesane uraan tapi itu solusi carane ra zina yo dirabi ora ana nabi diutus kok ana wong elek dikomentari elek tanpa napa solusi tapi dekne wong pancen wong bodoh tiap mlaku-mlaku ora wong katokan cekak neraka iku neraka. Gak ono nabi ngajari wiridan neraka. Wiridan subhanallah Mbah, wiridan kok neraka iku neraka. Zaman akhir rusak. Ora ono nabi mari wiridan, zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah, wiridan kok zaman akhir rusak neraka iku warane sapa. Tapi dekne saleh ora mbok percaya, saleh mbok percaya. Ora dunung, ora napa. Lah terus dinadzamno iku fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Rusak-rusak donya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane nek bodoh ibadah aja banter-banter. Perkarane kok karismatik, nak karismatik fatwam dideng harus biasa wae. Umum salat qobliyah tok ya qobliyah, ora usah qobliyah dhuwur 4 rakaat, bak dia dhuwur. Bener. Kena bodoh aja terus karismatik omongan hati-hati. Atuk brawokan ben ketara kelirumu kok malah hati-hati. Kena hati-hati malah nak keliru gak ketara. Lah pas keliru urusan agama. Mulane Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gadah cerita ana wong ahli ibadah bodoh ngaji mbek kiai ini diterangno jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dekne iku mau rabi mergo mau ngrumat. Akhirnya tuku khimar wedok dinggo pelampiasan saiki. Bareng takoki, "Lah kok lakon iku piye, Cung? Kan mboten zina, niki kan mboten wanita." Maksudnya ini kan ndak manusia, padahal takrif zina iku berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Piye ge jajal saking bodho, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al-Haddad ngarang Nasihuddiniyah iku
Akhirnya wabil jumlah fal jahlu ra'sus syurur kulliha wa ra'sul balaya fid dunya wal akhirah. Elek maksiat ku sitok ya iku bodoh. Elek maksiat ku dari beliau itu apa? Bodoh. Utang gak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Pokoke sementing gak bodoh. Lho mergo nak bodoh ke mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu malah perkara kan. Mulane hati-hati iki, kula baleni malih iki. Zaman sahabat itu sepakat, wong kafir 70 tahun cek 80 tahun agar nglafadzna la ilaha illallah ya berarti mukmin. Terus nek is mukmin dijamin yughfar lahum ma qad salaf. Mulane jare sahabat ma qaulukum fi arja ayatin fil Qur'an. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Wong kafir sing lafadzna la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salaf. Lah saiki kowe mukmin. Bedina salat, nak salat ya asyhadu alla ilaha illallah. Nak sing khusyuk ya bariku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Oh malah kondang. Tapi muridnya oleh miril lho, mergo ora wajib. Engko nang terus wajib. Malah repot nang apik terus wajib kok repot. Alim wajib apik, terus wajib alim kowe, malah lara kowe. Iku penting kula aturno. Mulane Imam Suyuti niki ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah iku la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Ora kok hasanah iku semua kebaikan mboten, karena semua kebaikan tanpa la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, enul yakin nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzna la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misale tahlilan kira cocok. Muni ra cocok wae, tapi aja geman ke darani syirik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzna kalimat sing dadekno wong liya iku ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali jek sugeng mbok undang tahlilan ya ora mesti gelem. Mergo ndekne mulang santri ini, tahlilan cukup Mustafa, tapi kan ra geleme ora perkara mesti nentang. Atak mulang pondoke cung, mulang asbah wan nadzair. Lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau sing tahlilan. Ya nek ono sing mulang asbah kuwe, wah mboten saged. Nah, artinya ya mungkin ae ra gelem cuma alasane mulang. Lah kula teng narukan teng desa kula nggih nek diundang tangga wong mati 7 dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan tok kula teko. Mergo hakul jar. Biasane angger malam pertama niku ngundang kula. Gus kula aturi tahlilan dalam. Pisan ya. Nggih. Pertama apa terakhir? Kadang ono sing milih terakhir, ono sing milih pertama. Ya butuhe ngoten. Kowe anti tangga ya ora oleh. Kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Pokoke tak nego sih pisan ya. Terus jo suwi-suwi ya. Kemandine aku iku nak ra suwi tak omongi. Mergo agar kesuwen wong mari bosen. Wong kok bosen la ilaha illallah. Lah iku nak wong bosen iku kemungkinane loro, sing disalahno sing bosen utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mergo napa? Kemungkinannya kan dua. Sing ngrungokno ati elek sehingga ra kuat suwi utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen. Ya mudine iso kiai semacam. Nah cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi ku nate Mu'ad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang angon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinane dua. Sing ngangoni salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem padahal nak jagongan suwi. Tapi nyatane Nabi nyalahno Mu'ad. At nak salat jo suwi-suwi sakake wong-wong. Kok gak nyalahno sing tukang angon iki. Berarti nek nang tahlil suwi ana bosen sing salah. Mudine nak delok kias niku lho. Tapi kok janut aku, paham. Niki ra kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi, wong kok mbok bosenno mbek kalimat tauhid. Lah nek kowe hadir misale kowe wong alim terus hadir nangis, ya kowe hadir lah wong-wong. Ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng daerah kula ngerti disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung. Masyaallah suwi kowe iki. Apa meneh nek pengumumane ini ada ataqah somadiyah baca la ilaha illallah ping 10.000. Wah lah malah dikerawuki tok jagunge. Sing anake maca nangis wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ra diurusan. Ya ini nangis untuk order lah sing liyane. Ha kiai ini tepi isin tapi ora semangat. Didelok wong akeh.
Kulo mana tak omongin, aku diutang terang-terangan. Aku nak ra tenanan ke protes. Tenanan aku kuwatir ibu-ibu mergo mudahana. Angger ngundang aku iku kudu cepet. Nggih Gus, pokoke penting jenengan rawuh. Pimpin dalu ping 10 bar. Pikiranku tak omong, la ilaha illallah pisan wis sing ngulangno kafir 70 tahun. Ra ono syarat ngilangno kafir kudu la ilaha illallah ping 100. Ya itu mau cangkem ya. Gus, urusan ngene kok mbok alimno. Lho ora iki hukum. La ilaha illallah pisane ngilangno kafir 70 tahun. Wah ya lho, malah aja anut wong alim. Iki cerita, kira usah anut aku. Tapi kira anut aku anut sapa masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensine jelas. Wong sak donya mesti setuju be aku. Sing alim lho, asal alim mesti setuju. Nek setuju ora alim. Iku wis dadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil kiamah. Mangko la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku wis sorol kafir musliman. Nah sorol kafir musliman yughfar lahum ma qad salaf. Mbok engko ning neraka 1000 tahun tetep ditokno pangeran mlebu napa? Swarga. Mergo kala la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani la ilaha illallah. Sampean tenang ae. Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen iku madul basor. Sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basor. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitaka semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoknya berkase iku sak peti-peti ku didelok wong iku madul basor sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entek dekne. Fa ayyisal abdu. Habis dia. Pas dia putus asa kata Allah, "Bala ya abdi, kowe tenang ae. Innalaka indi hasanah." Kamu masih punya kebaikan satu. Yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas. Itu tak tompo. Malaikat diundang. Malaikat timbang semua kesalahan dia timbang, dakok kafatil mizan. La ilaha illallah dakok sitok. Njompat menang la ilaha illallah. Jare pangeran, kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah. Betul wah antun Gusti mosok ana lafate jenengan. Wah, mulane kula tenang mau jeneng teng akhirat aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu lafadzna la ilaha illallah mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan pasti kowe mlayu ora tanggung jawab. Gak mungkin ana lafadz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat. Lah mulane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing lafadzna subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mbek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafadz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak. Lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Nah malaikat nak wani menangno kesalahan padha karo ngene. Zaid itu salah. Rogen itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, iki bela wong bener apa wong salah? Mesti jawabane bela wong bener. Dan sampean malaikat tak warai, nek ketemu malaikat omongi. Malaikat. Lafat Allah mbek liyane ke milih ndi? Milih Allah ya wis menangno iku wae. Nak wani to kowe ya sebenarnya. Dadi kan sampean nak dihisab. Malaikat aku takok, lafat Allah mbek liyane ujudi. Ugul di. Dia nak muni ujo, unggul liyane ora malaikat ke. Malaikat sing gobloke ngono. Mesti malaikate jawab Ugul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi, "Itsla yaskulu ma'allahi syai'un." Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin yakin, tapi aja dadi fasik tak paham. Paham ya aja dadi orang bariki aman fasik kae sementing lafadzno. Lha iku jenenge fasik iku. Iku gale wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon ndonga waj'al huli hujjata ya rabbal alamin. Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama, kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana, menguntungkan kita atau hujjatan alaina. Wah, dadi wong alim, itu potensinya manfaati wong mulang. Tapi potensinya dadi ahli neraka. Mergo terus koyo raja didang-diding ngongkon wong, nek ora gelem dipasutno kualat.
Semua ngatur-ngatur wong ngalor ngidul. Nah orang wani guru kualat ngono terus kegiatane. Iku wong alim ta Firaun ribet deh. Tapi nek wong alim ikhlas tenan semulang bar yo bar wis urusane dhewe-dhewe sing ngene mulang yo tugas. Kowe bar mulai yo tugas, menjen kongkon bojomu nek ora mulai yo wedi macam-macam. Wis ngono ae ora usah. Anjen ikhlas yo angel Kang, tapi dilatih. Ikhlas iku yo angel. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri kan ben ikhlas, mulang terus bariku lali wis. Nek iso aja kenal muridem. Sufyan Ats-Tsauri iku wong sing mau kenal jenenge muridé. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Dadi nak mulang bar mulai. Pak Ustaz, kula jenenge iki lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan saking kelaparan ra iso mangan niku mororatan njaluk dhuwit wong takoki. Kowe tau ngaji kula sinten tiyang mriki sebutan ati ngaji jenengan. Nak ngono aku aja nulung aku. Aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku. Nanti ngono saking wikine sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Suatu saat ini kecemplung sumur, ya sumur gak ono banone ya kecemplung sumur. Iya tapi ya ulama yo kadang dimulehno pangeran. Yo tulung wong ora ono sing nulung, ora ono tulung. Kowe tau ngaji aku, nggih nate ojo. Agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dekne. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ora tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Nak ditulung sing tau ngaji gak gelem. Beduwine teko. Ayo tak tulung kita tau ngaji. Aku nak kowe ora ngaji bareng. Ya terus ditulung. Dadi wong njogo ikhlas iku nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditakdir Mustofa ketak-ketok raine ngono wis. Niku mutor niku napa? Mutor. Lah ora kenal piye ketak-ketok suwe-suwe aku ora kenal darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutor napa? Mutor. Mergo terus dawuh Sufyan Ats-Tsauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Engko kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nak kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nak kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok nglakoni kok Sufyan Ats-Tsauri ya ora iso. Kulo wis separo-separo ngono. Ya tapi murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haramno iku halal. Mbok halalno iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo menengah wis. Mbok kono Gusti lana amaluna walakum amalukum mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni. Itu hadis sahih. Afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi. Ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni. Dia orang Qoren. Dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Nah, terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit begini-begini yang dihilangkan Allah kecuali mau dirham, kecuali satu keping mata uang. Terus pokoknya dikasih alamat, terus akhirnya Uwais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi wong nak dalile fakir wanut Uwais Al-Qarni, Uwais Al-Qarni fakir lah niku napa? Haji eling-eling fakir lah niku napa? Haji ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan ae nak fakir. Ben kajine wong fakir napa? Tapi masalahnya sing sugih lah berkaji ya Jumatan. Dadi tetep kalah pirang poin nih. Lane nek ben menang wong sugih ora usah Jumatan, kowe wis kaji tenan kok. Jumatan ya repot. Walhasil terus Uwais Al-Qarni itu jari Umar, kamu sering ke sini kita saling berdoa. Uwais Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahan kakean basa basi. Sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda. Ya memang itu resiko. Resiko kenal itu mesti basa-basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Wis macam-macam. Tapi kegedeng ulama itu iso gedhe kowe laro apik. Kowe tak melok ngritik ulama lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik.
Nak podo ulama ngeritik juga ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu saling enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah rahmah. Misalnya sampean tak bedheki. Ini yang sensitif yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Oke, setuju Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Apa? Oh, dikawinkan wedi dene. Setuju Mas? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh enggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Orang semua enggak boleh. Nah, cara kowe, Mas? Boleh, cara saya boleh. Cara kon? Enggak boleh. Yakin? Loh, kada lagi ngono bingung kok. Mulane mergo khusuk iku dadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, wis maniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkempulan perkawinan kebo. Lho kula nate ngalami lho sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, sowan saya, Gus, saya ini punya anak, sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kena anda lelah dakhalal jannah, wes yakini tapi rasa fasik. Gus saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, ku saya ora roh, raine ora roh. Pokoknya walhasil itu, sakniki anak kula sadar yuk ngawekno. Dia datang ke saya kalau nggak salah itu hari Senin. Ya wis saiki dikawekno tak. Sing lanang ngono, wonten Gus. Kowe bapake asli? Nggih, kula bapake asli, bapake cah wedok. Ya wis kawin saiki. Tolong dinongkas lek Gus kawin ya siap-siap. Nak sok kemis aku dosa gede. Saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula ora sida jamaah. Gak usah jamaah saiki kawin. Kok ngene Gus kok aneh. Kowe ora ora rasane dadi wong alim, goblok sanut ta. Kalau teorinya sama seperti itu. Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, goncekan meneh, iso wae bengine kelon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu kelone kok bengi wis halal. Gonceknane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama makruf, tahu. Jika antar ulama punya sandi, ana wong dikon kawin ngono kok dijajani seminggu gelem, mesti antar ulama ngerti. Mesti goblok. Iya, kalau kan Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayangno sing elek to, Mus. Udah terlatih seudon, dadi. Ya nak zina tenan. Ya artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, ya enggak apa-apa seminggu lagi. Wah, itu antar orang alim mesti F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi atau kalaupun tidak kelon gerudak-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe wedok. Sing lanang wis gel kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho kalau kelas sampai jamaah ras itu. Mun komat nih. Lho Gus buat jamaah riyen. Aneh-aneh gitu kan. Sajane enggak apa-apa saya ke ekstriman nggo jamaah asik ya ora apa-apa karena rino-rino ndak apa-apa Mas. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa Mas?
Dene tak Jasudon pinter. Terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso Kang antar wong alim ketutupan. Apa meneh teng Rembang wonten sarang wonten lasem akeh wong alim-alim. Dadi antar wong alim ku ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputusno piye langsung kawin ya alim berarti. Wis padha ngerti. Mulane kowe tiru ibu-ibu paling gak kan wah berarti alim. Itu yang kalau yang menikahi itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikahi itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata mazhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Nah, soal anaknya tadi, bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain, memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper muni ora kok muni rasa tapi bilang apa? Jangan. Jangan tapi nak kayak ini malah dicurigai gitu. Lho nak wonge ayu kan bahaya kowe dicurigai elek ra apa-apa wis. Jangan piye kan gak jelas. Lah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Syaroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil. Kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane itu unik. Alhamdulillah Nabi senang. Qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar, qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama, misalnya Anda sebagai orang alim Senin Asar itu dikon nikahno. Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kamis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nak jare Mustafa langsung ora potensi ini mun bahasa kula luwih sopan nggih ya. Luwih berperadaban. Dadi wong alim iku berat. Mulane ulama iku mestine para pangeran. Mergo mikir ngono iku yo angel. Tapi itu pikiran sing lazim antar ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ihya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauron ya fauron, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau tidak lazim gampang tuh diakali. Mbon pokoknya saya ini kalau saya Pak tak sekseni aku, nggih Gus. Tapi mungkin keluarga tekani Kemis. Lah iku acara seremonial kok Kemis acara gampang terus mendene kae saiki wis nom kok gawe angel. Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat tapi ya kompromi hukum. Kita tahu mikir ngono. Ya cek tak kandhani iku lagi. Lah nek jogeman wong alim tetep kualat. Soal kowe ra cocok. Kecuali ke padha ngalime hasud-hasudan sithik macem nggo senine dunyo. Ten ora alim wis rasa melok-melok. Ngeri. Fa innaluhumal ulama masmumah dari Imam Nawawi iku daginge ulama iku ana racune. Kowe nek macem-macem mesti kualat. Iku ulama era kepengin lah mesti malati karena ya itu tadi. Orang sehari-harinya itu otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya pangeran. Kemudian mbok komentari mau urusan sepe. Mau berat kualat tenan. Nggo orientasimu urip men sugih ben mapan ae ngomentari ulama sing orientasine ilahi napa kalimatillah ben geblek tapi kadang nyalano nek barang-barang sepele wis malah laknat berat wong Sayyidina Ali paling pusing ngadepi wong ahli ibadah saleh mergo ngrusak napa tatanan itu kalau di Anah itu ceritanya detail sekali. Yang ngarang I'anah itu Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Lirboyo terus ngaji sama Mbah Hashim. Mbah Hashim Asy'ari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar Sato. Itu Sayyid Abi Bakar Sato ketika awal muqaddimah I'anatul Talibin itu dia cerita ada 2 ulama besar berdebat.
Baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya dua ulama ini ngetes. Ya sudah, sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah yang bodoh. Oke, ada di sini diparani pas wiridan. Ngerbengi itikaf ning masjid wiridan. Ning omahe cek tahajud deh. Bareng pas tahajud ning omahe, omah dhisik kan mesti kok gedhek apa. Terus dua ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, niki kisah nyata. Ya fulan disebut jenenge. Sebenarnya Mustafa kok tersinggung darani bodoh ra gelem dene. Ya fulan. Ana rabbuka, aku iku pangeranem. Waqat raditu, aku saiki wis ridho kowe kowe. Wis kowe mulai sesuk ora ibadah gak apa-apa, wis tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, oh dasar goblok bodoh. Allah iku ora duwe swara sing kaya suarane anak Adam. Mergo Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Nganti nyimpulno iku suarane pangeran berarti bodoh. Wah sing muni wong alim fasik wis menang. Oh bener to wong bodoh sing mbok bela-bela iku. Mosok kowe darani pangeran. Iku saking bodhone wong. Wis. Bariku marani wong alim sing fasik lho lelah pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong ku nak ngalim iku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ono wong iku mau mereman ning masjid tapi meremani jamaah ngaji. Perkarane dadi preman tulen iku moh tetep seneng parek wong ngaji. Ya ono ngono iku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang misoh, mau misohi preman ning terminal tapi misohi wong jamaah ngaji di masjid. Dene mabuk iku ning masjid. Sakau. Dene ora nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen nggih wonten sahabat sing ngoten. Seneng mabuk tapi senengane sowan Nabi. Sampai Nabi ya dikhat, to hari ku ya mabuk meneh. Ngerti takoki sahabat, kowe seneng Nabi kok mabuk? Ya mabuk ya seneng, sowan Nabi ya seneng piye. Jenenge Nuaiman. Sampai sahabat nak nyeluk dekne khimar, "Hei khimar, wong aneh." Dene nak sowan Nabi gak nyaman, tapi nak gak mabuk ya. Gak nyaman, tapi buat ngantos kados Freddy buatan sako-sako sidik kan pokoknya isek. Akhirnya pas teng masjid sako itu diomongi ngeten, ya fulan, ana rabbuka, ama tastahyi minni. Aku iki pangeran, mbok yo isin mbek aku wong kok amen mak siap. Si ngalim yang sako tadi yang mabuk tadi langsung ngambil pedang. Ya fulan, ulimu kal ana rabbak. Fulan ana wong kok ngaku pangeran. Kowe tak ulang pangeranku sapa? Dibuwedhek sing ngalim niku perkarane gak trimo ana pangeran kok ngono maksude. Mergo dekne ngerti apa iku mukhalafatul khawatis. Gak mungkin pangeran kok suarane ngono. Gak mungkin pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Ra mungkin suarane pangeran kok ana suarane dari huruf kalam wah mesti kok qadim. Iki ora qadim ra apa kok ana dibuwedhak untung ora kecekel, terus bacok tenan. Akhirnya menang mau lu delok le wong alim fasik. Fasik wae cek uteke tumerap. Nak Allah iku mukhalafatul lil hawadis. Ya mulane terus ana nabi malu fasadun kabirun alimun mutahatiku. Rusak-rusak idunya nak wong alim fasik tapi wa akbaru minhu sing luwih rusak jahilun mutanasiku. Wong bodoh sing ahli ibadat. Ya wow, gara-gara kowe soleh bodoh terus darani la ilaha illallah. Napa? Darani la ilaha illallah napa? Padahal la ilaha illallah kalimat sing dadekno wong kafir wae mukmin. Yo pisan tok syarate. Lho ya sampeyan saiki kita bedheki wong kafir 70 tahun, syaratnya menjadi Islam nglafat la ilaha illallah ping 100 apa cukup pisan? Yakin? Yakin berarti salim. Wis ngono tok salim wis sampe terus. Lah ya mulane riyen zaman sahabat nak jagongan seperti mataku lunafi ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Quran paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab napa? Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. He Muhammad wong kafir kabeh umumna kandhani sekali dekne Islam yughfar lahum ma qad salah. Lah dadine Islam mergo la ilaha illallah. Paham ngeling-eling. Wow, mulane kapan-kapan nak ana wong kafir masuk Islam ning omahe sampeyan, ya mek ngadeg-ngadeganlah langsung syahadatno. Nggih, la ilaha illallah. Lah soal bariku ana etika sosial monggo-monggo pinarak-pinarak riyen kok damel teh iku gak masalah. Mergo wis dadi
Wis dadi napa? Mukmin. Aja kok kepen Islam terus. Monggo-monggo benar riyen mung gampil. Baru gak notasi. Monggo dariyen wah bar. Berarti ada sekian menit yang masih kafir gara-gara salah Anda. Paham ya? Mulane kabeh kitab darani nek ana wong kafir masuk Islam kudu disyahadatno fauron, kudu disyahadatno fauron. Nek ana wong potensi zina kok gelem nikah dan semua perangkatnya siap, misalnya waline siap ya kudu dinikahno fauron. Nggih kudu dinikahno fauron. Jadi fauron itu untuk jagani sekian kemungkinan mau. Mergo kok bengi nak urung dinikahno kok kelon meneh, berarti Anda ikut urun apa Mas? Urun kelon ta urun dosa? Apa? Urun dosa. Urun kelon. Repot. Tapi sing bodoh aja terus ibadah lho ngono sen. Mulane tak kei mukadimah, aku tak ulang ilmu tapi gak usah dadi fase. Ngono terus mulai ngaji dari Gus Wa wong bodoh ora oleh ibadah. Wis bodoh ora ibadah terus kabeh opo? Mulang jalalan ra iso, mulang ihya ra iso. Salat qobliyah gak gelem, wae malah dadi opo. Yo cara kula dadi wong bodoh ya sering itikaf. Ditakdir lho kula nu bodoh ya sering itikaf. Berhubung ra bodoh ya kadang-kadang mau itikaf. Tapi kula tetep sering itikaf. Mbek sampean itikaf akeh kula. Lah kula itikaf kan Mekah padha karo 1000 itikaf. Malah aku sering digosok kiai-kiai desa sering kaji. Gus, jenengan kiai kok jarang itikaf. Jare sapa? Kok itikaf lagi pirang tahun? Ya khusukku jog 5 tahun terakhir. Oh, aku kenane nang Mekah. Iku pisane padha karo 1000. Wah, skala adoh gitu. Wah. Jare curang Gus, curang ra curang. Enak ngenyek wong ngono. Mulai itikaf gak tanggung-tanggung. Nek Mekah kan banding 1000 to nggih. Lah nek sedina itikaf ping 5 1000. Wis ngono kualitas A wong alim, wow tambah double-double. Wis tak akali, pokoke hukum-hukum iku iso tak akali. Bar iku ning Medina. Misale 1000 ya 1500 sepiro teng Medina. Wis kathah lah. Urung tenggene Masjid Imam Bukhari kula nate itikaf teng Masjid Imam Bukhari. Sinau kitab Bukhari. Gariyen para habib sing alim-alim nak khataman Bukhari niku tabarruk sinau teng masjid napa? Itu sekitar 600 meter dari Masjid Nabawi. Kalau nate sinau teng mriku. Ya lagi ketemu ngalim-ngalim sing cara pandang sama. Di nak musim haji wong alim ora janjian mesti ya delalah ketemu nang kono. Nak sing ora ngalim krungu ora. Dadi penak wong ora ngalim tanganan penak. Aku ada yo iri yo. Ambek bojone mau belanja tok, kadang ketemu kancane, mau urusan opo kok penak urip kok ora ditarjet terus. Kadang mau takok, sehat ta ora? Sehat. Rokok mujek ngono. Oh, ijak nggo ke Indonesia akeh, waduh. Aku gak tok. Malaikat nyateting ibadah piye bakas. Bahasane mau ngono. Allah Karim, tapi Allah Rahman Rahim, tetep Allah napa? Rahman Rahim. Ora masalah, wis gak ono pengaruhe kanggo pangeran. Wis kabeh disepuro ngono ae wis. Cuma aja nut ngono ae, tapi kabeh disepuro. Jadi paham ge melane ngalim iku penting. Go wong ngalim iku nek ndek fatwa iku masuk akal. Sampeyan delok teng Bajuri teng bab subhanallah wajibil ghusli. Imam Bajuri masukkan itu di wajibil ghusli. Yang menjadikan wajib mandi itu ada 4. Terus beliau pertama cerita iku iltiqaul khitanen. Hubungan apa? Intim, terus haid, terus nifas. Terus di antara sebabnya misalnya adalah al-Islam, yaitu orang kafir yang masuk Islam misalnya tapi terus di sarahnya dijelaskan tapi jangan mandi dulu, tetap saat itu harus nglafadzno la ilaha illallah. Karena kalau sampai kamu nyuruh mandi dulu, Anda ikut terlibat membiarkan dia dalam kekafiran sekian menit yang Anda mestinya bisa menghilangkan saat itu juga. Paham ya? Jadi ya gak apa-apa mbek ngadeg-ngadegan. Kalau nanti ketemu Cina, sampai masuk Islam, teng dalan, teng pasar. Gus lu apen Islam. Lha sik sisa sadat, empun Gus wingi dilatih. Tenan wis lafat ampun, baleni wis. Kapan-kapan sowan kan iya gak penting sowan barang kapan-kapan. Baratus tereng kok nyemplung kali karo. Ya guyon lho. Sano Gus atus ngono, sah. Tapi kula niku syukur terkenal ngalim. Dadi nek ana kiai-kiai, jare sapa jare Gus Pak, waduh. Masih ngawur lah tetep wong mikir. Ya terkenal ngawur kok lho, tapi ngawure wong alim tetep bener. Timbang sampean khusuk, hati-hati jebule.
Kudu. Guayane nek omongan hati-hati, tapi jenenge ra roh tetep melengkar hukumnya tetep. Ora dirujukan. Men minggahe kula ngeten, minggah-minggahe piye hukum apa? Minggah. Dieling-eling dadi ngaji ku penting, ben sampean ngerti. Ya iku mau mun ngandel kula. Wong kafir sing jelas-jelas nglafadzna la ilaha illallah mergo berlindung dari pedang wae disahno Kanjeng Nabi. Bahkan dadi asbabun nuzul ayat ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mukmina. Kamu jangan pernah mengomentari orang yang sudah nglafadzna la ilaha illallah kamu komentari lasta mukmina bahwa kamu tidak mukmin. Artinya siapapun yang nglafadzkan la ilaha illallah meskipun kita tidak cocok tetap kita mengatakan dia mukmin. Dia mukmin. Mun kula terusno nggih. Innama umirtu hal tudzzauna illa jazaa'u ma kecuali walese perkara kuntum kaune sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh minasyirki sang musyrikan wal maasi. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufari Makkah innama umirtu. Angin sine den perintah ingsun anak abuda yen to nyembah ingsun. Aku iku mbek pangeran diutus nyembah Rabb hadhil baldah. Ing pangerane ikilah negara ayi Makkah tegese Mekah. Jadi Allah iku mengistilahkan zatnya itu Rabbi hadhil baldah, pangerane kota Mekah. Mulane kula suwun nggih sing ngaji kula sing seneng kula. Kowe saiki melarat lah kudu niat haji. Piye-piye Ka'bah iku dadi punjere Islam. Soal kok ditakdir ra mampu iku urusane pangeran. Tapi sementing duwe napa niat. Kadang-kadang kula nggih mikir, kadang-kadang pangeran menampar kita. Teng TV tahun kemarin wong tukang tambal bal wong Solo padahal tambal ban sepeda ontel niku saged haji. Satu hari nabung 5.000. Yang tahun ini ada berita wong tukang becak tiang Jombang nabung satu hari sekian iso napa? Haji. Sama orang Madura kemarin yang tukang napa? Parkir ya. Itu peringatan bagi kita. Mergo nek mbok angen-angen ya mungkin. Kalau satu hari nabung 3.000 itu satu bulan itu 90. 90 digawe 10 bulan berarti 900. 900 nak kue 10 tahun 9 juta. 9 juta anak umure wong swidak tahun. 9 kali 6. Pinten? Pinten? Nampak. Tak cukup kok haji. Iku tak hitung 10 wulan loh. Padahal rata-rata wong umure swidak tahun. Iku nak 3.000 wis jumlahe 64. Nak satu hari 10.000 gajine plus. Iya, kalau 10.000 kan satu bulan 90. Nggih. Kalau 10.000 satu bulan berarti 300 malah. 300 kalau satu tahun 3 juta 6 biten? 3 juta 600. 3 juta 600 10 tahun berarti 36. Umure 40 tahun. Pinten? 48. Lah anak umure sudah tahun. Wah mun plus apa kaya. Nah 10.000 wis plus. Mulane kula niku kadang yo mikir tenan. Dadi wong iku pokoke sementing iku ngerti nggih. Ya baru kayak ngalim nggih ngaten iki. Dadi jangan sampai kita darani kaji ku mahal hanya karena kita ngitung bayar 40 juta itu mahal. Padahal nambah hitung per 40 juta itu kisarannya per hari hanya 3.000, 2.000, wong sing kira-kira umure pinten? 60 tahun. Kowe kudu yakin murah kaji. Lah soal ditakdir durung iku ya jarene anut jare urung dipanggil Nabi Ibrahim. Lah Ibrahim kenal kowe ya angel. Oleh kenalan gapen. Putu ora, ngaji ora tahu, kanca dagang ya ora, mesti ora kenal. Terus ra diceluk. Berhubung mboten apa? Kena. Ngono kadang-kadang yo sakake wong awam-awam. Anggere ana wong kaji ku dikai jeneng engko aku celuk jenengku. Iya. Tapi kakean sing titip tok kono yo dibahas. Tak takok. Lho ora mbok celuk. Kakean sing titip Gus bingung. Tapi yo pantas sing fanatik. Kula niku gak ada mbah. Nggih bae anak kula, mbah kenging ibuke. Niku pas haji putu-putune niku modern ta, niku modern. Fotone iku dipendhem teng Mekah mereka.
Fotone lu dipendem teng Mekah. Ben putu-putune iso ning napa? Ning Mekah. Iku mbok kanggo kawula apa ya ora ro. Tapi iso sangger. Ya ana sing jeneng diceluk. Anak kula riyen njen buyut-buyut kula riyen teng Mekah wonten sing mati teng Mekah. Relatif sing nyeluk akeh mesti dadi wis buyut-buyut dhisik wis do ngaji ning teng Mekah. Dadi celukane rada ya rada gampang. Nak kowe kepengin ya saiki dimulai. Morosik rono terus putu-putumu tulisi kabeh. Terus pendem ning ngono. Nak mandi ya mandi nek ora ya ora apa-apa menungso. Biasa wae ora. Tapi Allah pernah mengistilahkan zatnya itu Rabb hadhil balda. Pangeran iku sapa? Rabb hadhil balda. Yaiku pangerane kota Mekah, Makkah tegese Mekah. Alladzi rupane pangeran harramaha kang maringi kehormatan sapa Allah ing tanah Mekah. Allah iku zat sing maringi kehormatan ing tanah Mekah. Dadi maknane muharram iku dihormati. Maknane diharamkan dilukai. Kesimpulane dihormati. Mulane diarani bulan Muharram berarti bulan sing dihormati. Artinya dihormati, diharamkan melakukan sesuatu yang tercela. Ja'ala hatekse gawe sapa wa ta'ala ing hadil balta aminan ing kota sing sentosa. La yusfaqora den alirno fiha ing dalam kota Mekah apa damu insanin apa darahe manusa. Wala yuzlamu lan ora kena didolimi fiha ing dalam Mekah sapa ahadun ing suci. Wala yustadu lan ora kena den buru apa seduha hewan buruane Mekah. Mulane manuk dara ning kono wae gak ngarah kecekel ning kono. Aman. Cara kowe urip nang Mekah wae nembak manuk dara untuk ribuan mboten nrimo untuk puluhan untuk napa? Ribuan. Tapi tidak boleh karena aturannya wala yustadu napa? Seduha hewan di sana yang liar gak boleh ditangkap. Wala yustaralan ora kena den cabut. Apa khulaha apa tanduran sukete Mekah. Wadzalika uta mengkono-mengkono kabeh kuminan ni'ami setengah sange pira-pira nikmat ala Quraisy ning atase wong Quraisy. Ahliya yaiku ahli Mekah. Mbon niki kula tak cerita Mekah nggih supaya jenengan muga-muga diparingi gambil napa teng Mekah. Mekah niku riyen niku namine Bakkah. Nggih namine napa? Bakkah. Mulane cara istilah Quran inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudal lil alamin. Terus zaman Nabi Adam niku mun nenten Ka'bah. Bahkan Ka'bah niku mun nenten riyen-riyen. Ka'bah niku cekungan air, rungokno nggih. Ka'bah itu cekungan air di antara gunung-gunung Jabal Qubais atau gunung-gunung seputar napa? Mekah. Sehingga memang benar-benar di bawah. Mulane Nabi Ibrahim ngistilano Ka'bah, ngistilano Mekah ya Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin napa? Biwadin karena di cekungan paling bawah. Ketika Nabi Adam tanglet pangeran, lalu saya tahu Ka'bah itu gimana ya Robbi. Kue golek Robbuatin. Robbah itu semacam kados buih air yang di cekungan itu. Ya iku dianggap Ka'bah. Era Nabi Ibrahim itu dibangun dikai watu. Mulane dianggap pendiri Ka'bah niku Ibrahim. Tapi sebenarnya Ibrahim itu tidak pendiri awal. Mulai Nabi Adam pun tawaf teng pundi Ka'bah. Terus era Ibrahim dibangun. Dibangun pun ngantos era Quraisy. Nggih Quraisy iku mbah-mbahe Nabi yang ke sekitar 24 napa 23. Kan mergo Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sateruse terus wa adna nubila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntam. Terus pas Sayyid Abdul Muthalib ini rungokno tenan nggih. Iki pentingnya wong alim. Dadi wong alim iku tetep penting. Sayyid Abdul Muthalib niku mbahe kandung Nabi mergo Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nabi pas ning kandungan 6 bulan, kila 4 bulan abahe kapundhut teng Abwa teng pundi? Ya pokoke ning kawasan Madinah. Abdul Muthalib ketika Nabi badhe lahir, dereng lahir badhe lahir ngalami Ka'bah diserang napa? Abraha. Abraha nu guanteng tiange sopan. Dekne iku mangkel perkarane Ka'bah nglahirno aset ekonomi. Wong Mekah iku sugih mergo duwe Ka'bah. Dadi kunane kuno Ka'bah iku motive niku ekonomi nek cara tiyang sing ra jelas-jelas. Ya nganti saiki alhamdulillah nganti sakniki. Sing adol Ka'bah nggih. Nggih kathah. Nggih payu. Kowe ora usah protes wis kunane kuno. Bareng piyambake gawe Ka'bah tandingan diisingi tiyang Quraisy. Terus dekne mangkel sumpah badhe ngrubono Ka'bah sing temudi Mekah.
Sedurunge ngalahno Mekah dene menyandra semua hewan ternake tiyang Mekah. Termasuk ontane Abdul Muthalib. Niki sampean kudu roh sejarah iki. Tenggene Sirah Nabawiyah sing dikarang Ibnu Ishaq. Bareng ontane Abu Thalib disandra wonten 100 unta. Niku Abraha takok ngeten. Man sayyidu hadzal wadi, wong sing paling dihormati ning iki sapa? Ya Abdul Muthalib. Sayyidu hadzal wadi sinten? Abdul Muthalib. Mergo ora ana nabi kecuali turunan tokoh. Wis Allah di tradisi angger nabi mesti turunan apa? Tokoh. Min ansabi qaumi, dari nasab terbaik. Bareng Abdul Muthalib ngerti Abraha iku panik ketemu Abdul Muthalib. Wong kok gantenge ngono. Ganteng Abdul Muthalib. Sehingga Abraha yang enggak pernah duduk sejajar dengan siapapun saat di perkemahan itu minta Abdul Muthalib itu duduk sejajar. Ketika Abdul Muthalib tidak mau, dia duduk di bawah. Ben setara dengan Abdul Muthalib. Tapi Abdul Muthalib ya mangkelno cara Abraha. Bareng takoi, saya karena mangkel sama umat Anda sing nguyoi Ka'bahku. Saiki tak wales Ka'bah tak rubono. Tapi kamu tak jamin aman. Semua penduduk Mekah itu napa? Aman. Jadi aku mau di kepentingan rubono Ka'bah. Jadi Abdul Muthalib tenangnya. Dia hormat sekali sama Abdul Muthalib. Dikira orang yang bijak, orang yang hebat, orang pokoknya dianggap wong apik, wong bijak. Abdul Muthalib jawabannya lucu. Enggak ada perangai berubah ketika diceritani Abraha badhe ngubuhno napa? Ka'bah. Mulai kaget. Anta sayyidu hadzal wadi. Saya tahu orang Quraisy itu begitu menghormati Ka'bah, tapi kita ceritani Ka'bah tak rubono kok tenang-tenang aja. Jadi Abdul Muthalib, sekira usah bakas Ka'bah iku ana sing duwe. Sementing untaku lho balekno. Kok tambah kaget. Sampai dene mentertawakan Abdul Muthalib. Pengawale delok lho. Wong terhormate ngene ora mikir keamanane Ka'bah kok mikir unta. Aku iku getun nyangka kowe wong mulya. Mesti getun aku nyangka kowe terhormat jebule gledek mau mikir bakas apa? Dunya. Bakas unta. Tapi jawabane Abdul Muthalib jan wong alim, jare jawabane enak. Lho sok mergo unta iku wekku. Dadi sementing barang sing wekku balekno. Ka'bah iku ana sing duwe. Inna lihadzal bait rabban sayahmahu masyhur ngene. Inna lihadzal bait rabban. Lho soal Ka'bah ana sing duwe dan pasti ana sing jaga. Ya sing duwe lah apa aku jaga aku ora melok duwe. Wes Abraha kaget, jebule masuk akal. Unta iku wekku kudu balekno soal Ka'bah ape wancurno ya monggo ana sing duwe. Engko mesti dijaga sing. Lha iku ora aku, maksudnya ya Allah. Bareng wis untane dibalekno. Untane dibalekno wis mulai dene tenang, ya ora ana perangai berubah ya tenang. Sakhire dekne mara Ka'bah iki masyhur terus dekne napa jenenge memegang halaqatil Ka'bah, halaqatil multazam napa? Gantelane pintu napa? Pintu Ka'bah niku multazam niki. Terus donga. Dongane yo mesti lho yo ngono. Donga sedilo ku mandi, dongane mesti lho. Gusti kula ngertos Ka'bah niku wae jenengan, mesti jenengan sing jaga. Ya terus ditinggal lho. Dadi tinggal iku kaume dijak, ayo mara gunung. Delok kejadian wong sing rusak Ka'bah. Niku wis dijak ning gunung. Ya wis terus terjadi Manu ababil alam taro ke. Mulane soal alam taro apa kowe ra ndelok? Ya do delok pancen. Mergo dadi wong kok alim kuwi ya ndonga sedilo terus mau ngenteni bukti janjine pangeran. Lah nek kowe ra ngalim ya sing suwi ben ketara ra ngalim. Aja ra ngalim ebo-ebo ngalim. Dadi malah repot meneh. Dadi logika sing dibangun. Paham ya? Terus niku Ka'bah. Ka'bah mesti dijaga pangeran sangka penghancuran. Tapi piye-piye Ka'bah iku ya makhluk. Pangeran tetep tau nyontokno kadang-kadang ya hancur. Iku zaman Nabi sekitar umur 25, 35 niku Ka'bah nate hancur mergo kena napa banjir. Iku pangeran. Dadi mulane ngaji ku sing lengkap. Ka'bah ya dijanjekno Allah dijaga. Tapi Allah ya gawe ciri khas angger makhluk mesti tau ana rusak. Ya wis ngono sunahe pangeran. Kowe ora iso ngugemi satu hukum. Ngugemi iku ya hukum kabeh sing nate dingendikakno pangeran. Paham aja muk satu napa? Nabi kancanan wong kafir dakwah yo bolak-balik ngaramno
bersinggungan mbek wong kafir yo bolak-balik. Wong pancen kontake benten-benten ya macam-macam. Ka'bah nate rubah perkara trimo kena napa? Banjir. Karena tadi dia di cekungan balik malih, di cekungan paling bawah. Nah, artinya kalau ada banjir grojok kok dhuwur ya fatal. Semene ra semen gresik ora kokoh kan. Nah, itu kan enggak tertandingi sebenarnya. Nah, tapi itu pangeran wis ngoten, pangeran kan gak ada adat ngoten. Nabi kekasihnya diparingi kapundhut. Afa imma ta'ukutilang kolabtum. Tapi Nabi, Allah janji Nabi ku dijaga. Tapi Allah duwe hak kabeh makhluk kudu tahu diketokno nek iku makhluk. Wis ngono pangeran. Nek aja kaget ana kadang wong alim diutang, wong alim di kasus iku iling-ilingan nek niku makhluk. Ustaz juga manusia. Mulane jare kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah, kamu jangan salah satu nasihatnya Luqman Hakim itu satu. Nasihatnya orang alim seluruh dunia itu satu. La tashab, kamu jangan berkawan orang sing hanya ingin melihat kamu sebagai orang yang terjaga dari dosa. Karena itu orang sombong, teman yang sombong. Wong kok bayangno wong liya ideal. Dadi kados kula ngene kancanan Mustofa jane rada haram. Mergo kancanan wong sing duwe target ndelok aku iku sempurna. Iku kudu dipegat kanca ngono. Paham nggih? Wong kok targete mulu. Dadi la tashab man la yaraka illa maksuman. Kamu jangan berkawan orang yang ingin hanya melihat kamu selalu benar. Ya nyoro tenan, misalnya wong sugih kancanan wong iku mbok kei dhuwit, mbok utangi. Tapi wong iku ora siap kecewa. Suatu saat kowe lho jebule. Wah ya repot ngene. Lha iku dhisik ulama dhisik bahaya, wong ngono iku bahaya karena pasti angkuh. Pasti napa? Pasti angkuh. Mbok mulane Ka'bah nggih ngoten. Ka'bah bae kaya ngono mulyane. Niku nggih nate rubah. Terus kemudian ada peradaban manusia sing macam-macam. Terus termasuk ditemukan ilmu usul fikih. Nah Allah ngendikan Ka'bah dijogo, artinya cara hukum kita wajib jogo Ka'bah. Ora kok terus berpegang hukumnya Allah kemudian Ka'bah Anda biarkan. Akhirnya ana askar. Kula niku menangi nggih eling, jeneng kula niku pancen anake kiai. Riyen tahun sekitar 87 napa pinten napa 83. Mungkin ana sing eling nggih. Itu kan ada sekelompok orang Yahudi yang bawa senjata cara sakniki AK-16 dibungkus ala jenazah, dibungkus ala napa? Jenazah. Terus kemudian dibawa ke depan. Karena jenazah itu pasti di depan untuk disolati. Pas sudah di depan dibuka ternyata apa? Senjata terus dipakai nembak. Kan pernah ada tragedi modern Ka'bah kan peristiwa itu. Paham ya? Tragedi modern artinya tahun 80 ke atas. Makanya kalau enggak ya 70 ke atas. Semenjak itu terus pemerintahan Arab Saudi belajar dari kejadian itu. Askar itu tidak sholat. Sama nak haji atau umroh. Nak pas sholat malah askare pencilaan yang dhuwur ngingeti. Tambah soft awal tambah dicurigai. Jangan-jangan ini bawa bom. Memangnya tugasnya askar kan suudon. Waspadalah nak ragilem darani suudon. Nah, saya pernah ditanya sama seorang, ya sama-sama ulama tanya. Gus itu gimana itu? Dalilnya gimana? Kok wayang jamaah malah munggah ning Ka'bah. Munggah ning Ka'bah lho ning dhuwur ora trimo ning ngisor. Kan do munggah ning Hijr Ismail ngincengi wong. Carane rai kok Mustofa dicurigai ku. Lah itu kula wacana ayat wau. Wa idza kunta fihim faqamta lahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Sak teruse itu. Fa idza sajadu falyakunu mewaraikum terus wal ta'ti ta'ifatan ukhra lam yusallu falyusallu maka sak terus ini. Dulu ini pentingnya ngaji secara sempurna. Dulu ketika kondisi perang dan Nabi harus tetap sholat. Itu Nabi itu tetap sholat. Tapi tetap sahabatnya enggak boleh semuanya sholat bareng Nabi. Harus ada yang menjaga Nabi. Yaitu satu kelompok yang tidak sholat bersama Nabi. Terutama Nabi saat sujud. Fa idza sajadu falyakunu ikum. Kalau Nabi sujud dengan soft yang ikut sholat harus dijaga. Artinya apa? Ada perintah kalau dalam kondisi bahaya, Nabi kan tentu sasaran tembak kan. Harus ada yang tidak sholat. Aja kok pepe sunah rasul kabeh wong mbok kon jamaah bareng-bareng. Sing jaga Nabi sapa nak kabeh jamaah. Lah kok nak sujud kabeh musuh. Lah makanya pas Nabi sujud terutama ada yang tidak
salat. Mulane wal ta'ti ta'ifatun ukhra sing lam yusollu. Nanti gantian yang tadi gak salat gantian. Intine ora bareng-bareng salat. Semenjak itu pemerintahan Wahabi berani ketika ada haji, ya gak ada haji adok, sekarang selalu ada askar yang tidak salat, bahkan saat jamaah. Lagi-lagi barokah wong alim. Dhisik wong ora rapati ngalim, ngono jamaah ora jamaah, anut sunah sapa? Lah nek kowe ra jamaah krana kaslan jan salah tenan iki sing krana jaga lho kowe. Tapi nek kowe terus ngomong, "Wah, aku tetep jamaah ku apik, nek jamaah keliru." Ya kok sik nyatane askar-askarne Mekah pas jamaah ya ora jamaah. Mergo wau napa? Sebuti fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra sing lam yusallu. Nanti kelompok yang belum salat nanti salat setelah selesai yang kelompok intinya disif. Itu kan sudah rasional agama ini. Beliau tadi baru kayak ngalim itu agama menjadi rasional. Wah, menjadi yang kuyus kudu ngono. Mergo cara usul fikih nek Allah gawe hukum, iku berarti ora kalam khobar tok, menjadi kalam insya. Berarti menjadi napa? Hukum. Misalnya Allah ngendikan Ka'bah iku tak jaga. Berarti hukume wong Islam wajib jaga. Misalnya Allah dawuh salat iku apik, berarti wong Islam kudu salat. Misalnya ana ayat wal walidatu yurdina auladahunna, seorang ibu itu menyusui anaknya. Itu redaksinya ya kalam khobar, berarti ibu itu sebaiknya menyusui anak. Ora kok kalam khobar terus muni ngene. Angger jenenge ibu nyusui anake, terus suatu saat ada kejadian orang yang payudaranya ada penyakit terus gak boleh menyusui. Oh, Qur'ane salah, jadi angger ibu nyusui iki kok gak ya kowe goblok, berarti ra iso usul fikih. Berarti kabeh kudu dianalisis pakai usul fikih. Lha iya misalnya teng Quran wonten wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimma radu, seorang ibu itu menyusui anaknya. Itu kalam khobar, tapi maknane kamu seorang ibu kalau enggak ada uzur harus menyusui. Ora kok terus ibu itu cara Quran itu mesti menyusui anaknya. Suatu saat ada kejadian seorang ibu tidak menyusui, terus Anda janggal. Sama suatu saat mungkin ada kejadian orang kafir ngerusak Ka'bah. Terus kowe protes, jadi dijogo pangeran jebule kok dirusak. Lo kalau dijogo pangeran berarti ada hukum kamu wajib. Ya, itu sudah aturan hukum. Aturan ilmu usul apa? Usul fikih. Paham ya? Meskipun kenyataannya ya Ka'bah dijaga Allah sampai sekarang. Ya paling ada kejadian-kejadian kecil gue iling-ilingan nak Ka'bah itu makhluk. Ya nak Ka'bah itu makhluk. Ya tahu lah kena banjir. Masuk Kanjeng Nabi meskipun kekasih pangeran yo nate watuk, yo nate loro. Lalu disebut gak ada al-a'rad al-basyariyah. Agen nate ra duwe dhuwit utang. Sampai Nabi kapundhut itu jadi utang perkara 30 sok dijamekno baju napa? Rompi. Ya, umatnya keterusan. Niku parah utange mboten trimo 3 sok niku napa? Oh masak mobile cek utangan kabeh. Lah yo Nabi nyontonine mok 30 sok. Sing nyontoni keterusan. Ya tapi penting ben orang tuh ndak sok suci bahwa ya macam-macam loh wong diutang mboten asal iso nyaur mboten sementing jumlah utang ora oleh sak ndure aset. Nah cara fikih sementing misale sak kula ya maksimal utang iku pira Mas sak aku? Ya 20 juta lah. Sak Mustofa pira? Pira Mas aku? 2 juta. Waduh, melarat tenan berarti. Iku iso nyaur ya, sadure iku wis. Dadi eling-eling nak cara kok ida usul fikih nak ana kalam khobar iku dadi hukum. Eling-eling nak ana kalam khobar niku dadi napa? Hukum. Nek ora kok kalam khobar terus mbok enteni bener salahe mboten. Yen nak ana kalam khobar iku dados napa? Dados hukum. Mulane cara wong alim-alim misale Quran la yamassuhu illal mutahharun. Itu kan kalam khobar, yang megang Quran hanya orang yang suci. Terus berarti perintah kalau megang Quran harus suci. Ora kok terus kowe ngenteni satu kenyataan. Angger ditakdir nyekel Quran berarti wong suci. Mulane nyekel Quran ben dadi wong wah ya repot nang ngono ora tau ngaji usul. Oke, makanya enggak boleh orang mengambil kesimpulan hukum Quran hadis tanpa ahli usul fikih itu enggak boleh karena usul fikih itu satu perangkat analisis untuk memaknai napa Quran. Kalau kamu sesuai tekstual ya sesat. Misalnya gini, Nabi itu dulu kalau di Medina itu ngendikan begini, kalau kamu
pipis atau ngising, nggih pokoke qadil hajat. Itu jangan menghadap Ka'bah atau mungkuri Ka'bah. Menghadaplah ke barat atau ke timur. Hadisnya ngoten walakin syarriku au gharibu, menghadaplah ke barat atau ke timur. Karena Madinah itu posisinya selatan utara sama Mekah. Sehingga untuk menghindari Ka'bah harus menghadap barat atau timur. Tapi kalau Indonesia enggak boleh ke barat, enggak boleh ke timur. Nah, itu namanya usul fikih. Konteksnya beda. Nabi dulu ngendikan begitu karena ngendikannya di Madinah. Misalnya begini lagi contoh. Tasaddaqa Rasulullah, tak contohkan yang fikih. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin aw so'an min akitin. Rasulullah itu kalau zakat fitrah itu ngambil satu sok kurma atau satu sok susu kering. Tapi seluruh ulama di dunia mengganti hadis itu dengan Rasulullah mengharuskan sedekah fitrah dengan kutil balad. Dengan kutil balad, makanan yang pokok di negara itu. Akhirnya ulama Indonesia bilang ya beras 2,5 kilo. Mungkin ulama Sudan bilang apa? Meskipun Nabi dawuh tamron, kurma. Lah nek kowe sesuai teks berarti zakat fitrah kudu nganggo kurma. Yo pengen melarati linu tapi. Weteng lesu disedekahi kurma. Lah itu usul fikih namanya, enggak boleh sithik-sithik sunah Rasul kudu persis Nabi, nak persis Nabi nak sedekah nganggo kurma. Mungkin nak persis Nabi aja salat ning bidukan, salate ning Mekah. Mergo Nabi ra tau salat ning Jogja. Nak ben persis lho. Misalnya gini lagi, Nabi ngendikan, ittaqun nar etasaddaku walau firsana satin. Kowe iku sedekah senajan to sak sampile wedhus. Mergo wong Arab iku paling melarat lah, nak mayoran nyembelih wedhus. Ora ana wong Arab mayoran nyembelih napa? Pitik. Lah saiki Nabi dawuh sedekah senajan to nganggo sampil wedhus. Lah wis disembelih pitik kok sedekah sampil wedhus kan ora iso. Akhirnya Indonesia digenti wis sedekah las senajan to nganggo pupu pitik. Wong sing disembelih pitik kok ape dadi pupu wedhus. Lah itu namanya usul fikih. Usul fikih itu ilmu analisis. Nabi ngendikan tuh konteksnya kayak apa? Rohnya dalam kalimat itu apa? Disebut tangkihul manat kalau dalam istilah usul fikih itu. Satu kesimpulan yang seperti itu. Dan lafadz yang disebut itu tidak mengikat. Nah, kenapa tidak mengikat? Karena konteksnya beda. Nabi karena orang Arab, tentu contohnya kot itu tamron, apa? Kurma. Kalau kita contohnya beras. Paham ya? Iku wong saiki mau ngaji. Mau ngaji tapi fatwa hukum yo repot. Mbok gedhingi wong saleh menggawe itikaf, ora mbok gedhingi. Ngawure ra karuan. Yes, sembo selana amaluna walakum napa? Amalukum. Makanya ilmu usul fikih itu penting sekali. Itu tadi karena semua kata-kata Nabi pasti kita ganti untuk konteks-konteks yang memang beda. Kayak tadi misalnya Nabi ngendika tamron, kita ganti kutil balad. Berarti dalam konteks Indonesia tamr diganti apa? Beras. Ya tamr diganti apa? Diganti beras. Ya seperti itu seterusnya. Misalnya begini lagi. Dulu Nabi ngendikan an-nukhama fil masjid kafaratun wa kafaratuha dafnuha. Dulu masjid itu dari pasir. Kalau ada orang riya atau ngidu itu kata Nabi ngidu di masjid itu dosa. Kafaronya adalah dipendem. Nah saiki kowe riya ning gone keramik terus kafaroe pe mbok walik keramike. Ya dulu karena Nabi ngendikan dipendem karena masjidnya dari pasir. Lah saiki mosok ape mbok pendem? Mbok jegoli keramike terus perkara itu. Ya ndak, semangat dipendem ben bersih wong liya ora jijik. Ya semangat dipendem artinya ditutupi ben wong liya gak jijik. Lah sekarang kalau keramik ya diambil mbek tisu terus disujeni. Sama-sama menghilangkan. Ya itu seperti itu usul fikih. Paham sih kalau maksud gitu. Lah Ka'bah ya sama. Kowe terus aja protes. Jare Mekah iku kota haram, gak bakal ono masalah. Kok saiki ono perang, dhisik ya ono perang zaman Abdul bin Zubair. Dhisik ya ono perang zaman wae repot zaman ora tau ngaji usul fikih. Dadi nak kalam khobar niku sing mesti nu dados hukum. Nggih sing mesti nu dados napa? Dados napa? Hukum. Wadali kau temung kono kabeh kuminani ami sing pira-pira nikmat ala Quraisy ing atas wong Quraisy ahli ya penduduk Mekah. Firaf ilahi ing dalam wala ngilangi Allah ala sumudine an baladihim sange penduduk wong Mekah al adzab ing siksa. Wal fitani lan ngilangi sange pira fitnah asyaiati kang sumrambah fi jami'i biladil Arab ing dalam sekabehane negara Arab.
Walahulan iku tetep kedhe Allah taala kullu syai'in utawi kagungan kabeh perkara. Fa wa mung kete Allah rabbuhu rabbu kulli syai'in, pangerane saben-saben perkara wa khaliqu lan sing gawe sek, wa maliku lan pemilik sek. Wa umitulan den perintah ingsun anakku ento ana ingsun iku minal muslimina setengah sange wong sing Islam kabeh. Lillahi maring Allah bitauhidi kelan mengesakno Allah. Termasuk Allah merintahno wa an atsluwal Qur'an lan aku dikongkon maca Qur'an. Alaikum ing atase sira kabeh. Maca Quran maknane piye? Tilawat dakwah tegese maca sing dadekno dakwah ilal imani maring iman. Dadi ora kok maca huruf tok nganggo makhraj mboten, nggih maca huruf nganggo makhraj. Nggih maca visi Quran nak kabeh Quran iku arahe fafirru ilallah, ud'u ila sabili rabbik. Dadi kabeh semangati Quran dadekno dakwah. Mulane Imam Suyuti maknane maca Quran sebuti tilawat dakwah ilal iman. Dadi maca sing dadekno dakwah aja-aja ilal iman. Mulane kula suwun nggih sing fanatik marhot nggih monggo iku ya ibadah, tapi ya kudu mikir Quran diturunno iku ya lihat baru napa ayate, diangen-angen ayate. Tapi aja pepe angen-angen terus macane tanpa makhraj blas ya padha klirune, padha gebleke. Mbok wong ora usah berlebihan. Yes, wis. Wae ora usah berlebihan, ya gara-gara mau, wis gara-gara angger bodoh, akut iku wis repot. Dadi maca, maknane maca sebuti tilawat dakwah ilal iman. Jadi wow ya nak maca Quran fase niku dalile waratilil Qur'an apa tartila. Tapi kita ya maca Quran sing dadekno dakwah ilal iman. Piye-piye kabeh nabi kena khitab an akhrij qaumaka minadz-dzulumati ilan nur. Atau ud'u ila sabili rabbik. Fafirru napa ila Allah. Wong kudu ngajak kabeh dijak melayu menuju melayu cepet. Ojo dijak berjuang klelat sak kober ora melayu jenenge. Faman mongko tisapane wong ihtada untuk petunjuk sapa man. Faman mongko tisapane wong ihtada iku untuk petunjuk sapa man lahu maring Quran to lahu maring Islam. Fa inna ma yahtadi. Monggo mestine untuk petunjuk sapa man li nafsi nguntungno awak dhewe ne man. Eli ajiyat tekse ora arah nafsi. Fa inna thawabah titaihi mongko sak temene ganjaran untuk petunjuke wong lahu ya manfaat kedhe wong iku dhewe. Waman tisapane wong dola iku sesat sapa man anit limane sang iman wa akhta ala nyalai sapa man tariqul huda ing dalam petunjuk. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lahu maring man kowe ngucap innama ana minal mungdirin. Angin fitine uta ingsun minal mungdirin setengah sange wong sing mok ngelingno tok. Ayo fi nat kese sing ngelingno tok. Fale samangka ora ana iku aliya ing atas ingsun apa illat tablihu kecuali nyampekno. Nek ora anut ya wis. Tapi dawuh Imam Suyuti wa hadza utawi iki qoblal amri sedune nabi den perintah bil kitali kelawan perang. Sausé diperintah perang nek ora cocok ya nabi perang. Riyen nek ora cocok nyabari. Suatu saat ora cocoke nemen ya perang. Nak musuhe ngajak perang, nak musuhe ngajak ora perang ya ora usah perang. Jadi ngeten nggih, perang nak musuhe ngajak perang nggih perang, nak ora nggih ora. Mergo sebagaimana napa? Qatilul ladzina yuqatilunakum, perangi wong sing merangi kowe. Aja kok merangi wong sing ora merangi kowe. Mergo nak surat Taubat niku termasuk surat sing akhir. Niku nak ana wong kafir kok kepengin mengkaji Islam niku ya oleh. Ngene niku ayate napa? Wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fajirhu hatta yasma'a kalama wa tsumma ablighu napa makmana. Jika di antara orang kafir itu ingin mengkaji Quran dan minta aman, ya kamu harus memberi akad aman hatta yasma'a kalama wa, sehingga mereka sempat dengar kajian Quran. Summa ablighu makmana, kalau dia niatnya mengkaji ya harus kamu kasih tempat yang aman. Jadi ayat Quran nggih kathah nggih macam-macam. Jadi maknane perintah perang nggih dalam kondisi yang harus perang. Misalnya mereka menyerang kita, melukai kita, lah kita harus perang. Itu yang disebut kafir harbi, napa? Kafir harbi, kafir yang merangi kita. Tapi kalau mereka ingin damai, fa ini tazalukum falam yuqatilukum wa alqa ilaikumus salam nggih fama ja'alallahu lakum alaihim napa sabila. Kalau mereka ngajak damai dan tidak ingin perang, ya Allah tidak memberi hak kamu untuk melakukan perang. Jadi kabeh ono aturane. Wa qul lan ngucap sira Muhammad alhamdulillah. Utai sakabehane puji lillahi kagungane Allah. Allah sinten sayurikum ayati bakal merono sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh ayati ing pira-pira ayati Allah. Allah iku zat sing mesti suatu saat sampai kiamat orang-orang akan ditaukan ayat-ayat kebesarannya Allah. Lane sampean yakin ae tetep kata tiyang kafir sing masuk Islam mergo ngerti ayat-ayat kebenarannya Al-Qur'an. Delok tiyang Jerman, tiyang Inggris sak kathah peneliti sing masuk Islam. Mergo ngerti kebenarannya
Quran. Wis janjine pangeran apa? Alhamdulillah sayurikum ayati fata rifunaha. Mongko bakal ngerti sira kabeh ing ayat. Fa'arahu mongko merono sapa taala ing fa'arahu mongko merono ing wong akeh sapa Allah yauma badrin ing dalem misale perang Badar. Iki contoh al-qatla ing terjadine pembunuhan wasabyalan penawanan wadar bal malaikati lan oleh mukul malaikat wujuhahum ing pira-pira rai-raine kufar wa adbarahum lan pira-pira dubur utawa sisi-sisi gurine kufar. Terus wa ajjalahumullah lan ngesusokno utawa mensegerakan hum ing kufar sapa Allah ilan nari maring neraka. Dene nek cepet mati kan cepet mlebu napa neraka. Maksudnya wong kafir perang Badar. Lah mestine wong Islam nggih ngoten, nek cepet mati nggih cepet mlebu swarga. Dene ora rawani nggih ketoke ora pati yakin. Mestine yakin ya. Tapi yo ora usah mati sel lah. Wa marabuka lan ora ana sapa pangeran sira iku bighafilin kelawan dat sing lali amal sing perkara ya maluna utawa tak maluna kang nglakoni sira kabeh utawa ya malun bil ya iklan ya malun wa ta ilan tak napa tak malun wa inna ma yumhiluhum ta yumahhiluhum sami angin pestine ngekeki